nyambut gawe ora kerudat tutut. Serku menake rogo sithik. Yo. Dina minggu sing tak tunggu. Piye? Kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir sengengene eneng kene aku nunggu kowe Tak SMS ramesi yen tak telepon malah makani maka aku makan yen kepedhong irungmu mesti tak jiwa lali janjine jarene alase mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko asik Deyuna. Iya mas. Makar sarengan Sanjaya, Mas Kojak. Menika Sanjaya video syuting ingkang bikin saking Laledan Jambian Karang Pelem Kedawung Sragen. Sukses. Streaming siang ini disiarkan langsung. Disiarkan langsung dari seluruh Indonesia bahkan mungkin luar negeri bisa melihat melihat dan menonton. Sukses Mas nggih. Buat kru Sanjaya sudah saya bilangkan kemarin nggih. Tukang syuting ki nek rame jope kudu cepak tetes motor. Nah, ya kuwi. Soalnya ada penelitian di Amerika Serikat kalau kita bekerja melebihi 2 jam dan meredupkan mata kiri atau kanan, kalau tidak siap-siap tetes mata akan mengakibatkan penyakit yang namanya PC. Oh, PC. PC ngene iki lho, ngene iki. Oh, melek merem. Dirungokke. Loh. Oh lah. Oh, sedia. Tukang saron rese. Langsung melek iki. MC ini langsung melek. Dilanjut gitu. Kowe nuding-nuding aku. Tak idoni lho, Le. Janjane kowe ning endi? Agak-agakmu saja nyuci. Sarengan Sadida. Iya. Boteneng di Doro Tasakuran. Wali Matulus Kunduh Kemanten Mas Nova Mbak Ratih Deyuna. Dongake muga barokah Mas Nova. Dadi ruang sing bahagia, sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir sengengene eneng kene aku nunggu kowe lali janjine jarene alese mangkelake sapa wong sing ora
gelo kadung dandan kowe ora teko Hai hai Asik ya tung gentak gentung. Jak, Mas Kojak. Ngopo lho? MC ini lah. Kok saru to? Kok saru lho Mas? Yang enggak iki. Ora ya, tung gentak gentung. Lho, ngono kok saru. Kowe kuwi wae pikiranmu kuwi ngeres. Pikirane krungune beda wong Pakde yang ngomong kok saru tuh kentak-kentuk ngono ku ngopo. Ini ora kena ngono kuwi. Ora ya. Ini adalah budaya. Budaya itu juga suatu merupakan tuntunan atau budaya itu adalah suatu lali. Oh, lali ya wis. Wis ya. Nek wis krungu ngono langsung. Budaya adalah suatu lali. Ya. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja nyupiani atiku kowe mangkang karo wanita liya. Ya matur sembah nuwun, sadèrèngipun nyuwun pangapunten bisa